真个老婆阿公阿伯阿伯Mas Mas Joko Luthuk iki juragan sepatu lho kuwi. Oh ya. Ya, mulo di aturi paring dawuh. Sugeng dalu Mas Klitik. Sugeng dalu. Yeah. Mas Dalang, yeah. Mak Cangik Yulimbuk. Heeh. Sakderengipun ngaturaken asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah barakallah. Dalu menika saged makempal. Nggih. Ingkang dangu dipun tenggo-tenggo kalian warga agung wonten ing Padas Bolo. Nggih. Kasembadan sedyanipun Gus. Dalu menika Pak Joko kalian Bu Rintis anggenipun nginggahaken wonten ing Bali Wisma keng putra kekalih. Nggih. Tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Nggih. Insyaallah pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tumuju wonten ing keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawadah bin warohmah. Allahumma amin. Iya. Wah jantenan jembleng serendang gumun setahun nih kulo. Pripun? Jebul iso ketemu arun jenengan kulo niki. Lah kulo ya ora nyangka. Diaturi kok ketemu lah nggih. Ning jingjing mlempun ngandhaki yen kulo ki bintang tamu. Nggih. Pun sederhana mawon kulo niki kelas lak ming seniman biasa. Wah ampun ngaten oh nyatane wis kondang kalau kok lagune akeh apik-apik lho. Loh ngeten niku lak namung amanah titipan. Kula panjenengan kula pelaku seni. Nggih. Uripe teng dalan. Dadi nggih sak madya luwe becik niku napa wontenipun kemawon. Ngeten. Nggih. Niku sing mari awet niku ngoten lho. Mula niki dalu nyenengke keluarga agung Bapak Joko Bu Rintis. Keluarga ingkang dipun lenggahaken wonten damparing keprabon nyenipun Mas sinten? Mas Aldaka. Mas Daka kalian Mbak Mida. Nggih. Nggih. Dalu menika kleresan bingah lho Mas. Pripun? Nggih, sebab napa? Pas gatuk tanggale kula lan panjenengan. Oh lah ya iso ketemu teng mriki ngaten. Lah langkeh no. Ngerti ngeten iki pun kula siap-siapin pun enten 20 taun kepungkur punan. 20 taun kepengker kula dereng lahir Mas. Lah kula niku wong niku sing penting duwe cita-cita sik. Nggih. Jangan sampai takut bahwa cita-cita itu bisa terrealisasi atau dipun daneni. Nek sing penting nawai tunipun. Ngono lho. Inama malu biniat. Dadi niate apik insyaallah mesti tukule apik. Amin. Iya. Mula panjenengan nganti para-para wira pradangga, nganti ibu-ibu wira swarawati, lajeng kula nggih dipun genepi kalian yoga panjenengan napa? Nggih niku. Oh nggih. Oh. Mirip langsing nih kalau, sing wira swara nih. Iki aku di mas. Niko lho kayak. Masya Allah. Nah kok ari-arimu neng kene. Jebule. Orang dereke almarhum Mas Eno barang yuk. Mendidi titisane kok oke. Gumon kok ale Mas Kluthuk. Mula meriki Mas Kluthuk. Oke. Duh. Kue kok ingat ini. Nah ini seniman nih. Kok iso orang duwe jiwa
konsistensi langge dalam kinerja iki kepiye? Heeh, mbok ngendika, Mas? Nah, kono. Sugeng dalu. Hmm. Aku yo wah tipe tenan. Tipe tenan kepiye? Tuwekku sampeyan yo koyo kuwi gitu. Wong ora sembrono. Ora ayak-ayakan. Ngerti ngono nggo ora isi tok e anmu aku. Gusti Allah kuwi nyiptake umate mesti ana sing padha. Lah nggih. Nggih to, Mas? Nggih. Dadi awake dhewe iku ora kena minder. Ya ora. Ngono. Nyambut gawe, nyambut gawe. Bengi iki ning pagian Pak Joko. Alhamdulillah nanggap Mas. Siapa? Mas Yusuf Mansur Esaripin. Sing Mansur iki sapa? Mas Yusuf Mansur Esaripin iki sapa? Mas Yusuf, Mas Yusuf, Pak Joko nemok nih sampean karo aku dalam rangka Pak Joko meresmikan ternak kodok menika. Iki tasakuran pernikahan kok ternak kodok. Panjenengan ngendikan ingkang pas. Niki ketok. Akhire ternak kodok lho. Ngono kuwi paling ora kae yo melu tirakat. Melu ndonga. Lah ora ini kodok tirakat. Lah yo nggone ning kene kok iso mangsane. Mula Bapak Joko. Pak Joko mbah nuwun. Alhamdulillah seneng aku siki. Lho, senenge ngopo? Ditanggap kok. Lho. Ora kok perkara ditanggap wae, tapi panjenengan iki mirsani Pak Joko dan Bu Rintis nyenengke putra sak karone. Ya semoga-moga Pak Joko karo Bu Rintis dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Putrane, Mas. Mas. Putrane sing dadi manten iki putrane Pak Joko karo Bu Rintis. Lah nggih. Mas Daka sama Mbak Mida. Lah iya, sing ditutur iki aja sing nom, sing ditutur iki sing tuwek. Kok iso? Sing nom ki lek manten anyar, mbok omongi maneka warna, jejeri wong lagi seneng-senenge, mbok omongi sakala iki dirupuk klebokne kuping tengen, ditokne kuping kiwa ki wong seneng ngono kuwi. Dadi sing ditutur iki malah sing tuwek-tuwek. Ben besok bisa dadi patuladan anak lan putune. Weluh. Weh, yen Pak Joko karo Britis kisuk ben rukun, dadi temanten sing awet, dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, insyaallah iso dadi contone temanten kekarone sing didhawuhke dina-dina iki. Dadi wong tuwa ki bayangane anak. Iya. Okay. Ngono lho. Nek perkara saiki mulai mbok omongi manten saiki, mbok omongi maneka warna wis ora gagas, sebabe lagi seneng-senenge. Raja sedina ratu suwengi. Paribasane wong lek lagi seneng-senenge wis to mbok bojomu iki kelakuane kaya ngene ora bakal gagas mergo lagi cinta-cintanya. Weluh, weluh. Ngono lho. Berarti awakmu karo bojomu ya kena nggih conto ya? Iya lho. Dadi mulane iki nun sewu. Nun sewu nggih Mas Mansur. Nggih. Mas wis to niki Mansur. Mas Yusuf. Mas Yusuf. Mansur. Ngene tak wong. Nggih. Aku seneng penonton begini aku seneng aku. Senenge Mas. Ade ning kene penonton ning dhuwur ngono. Nggih. Kayak wong delok bal-balan begini. Pancen iki jane wis dicawiske sing Bawira. Ning krana mau diparingi. Nggih. Toya. Lah nggih. Nganyepke kahanan, mula iki terus deleh ngene kaya mangkene iki. Leres. Iki ki jane yen adewe gagas. Temanten kekarone antarane Mas sinten Mas Yusuf, Mas Daka. Daka. Mas Daka. Mas Daka karo sama Mbak Mida. Mbak Mida. Iki temanten kekarone, iki janjane Gusti Allah ki ngowahi pitutur, iki sakala dalam segi alam, dalam samubarang sing sesuai dengan kahanan dan situasi kondisi yang ada pada malam hari ini. Oh, dadi ngelok kahanan, Mas. Kahanan. Okay. Kahanane kepiye? Iki lek mbok delok, iki non sewu, iki wong ki sakala ki wong Jawa ngerti Jawane. Nggih. Okay. Awak dhewe lek tentrem ayem ora nek swara apa-apa. Heeh. Sing mbok rungokne swara apa iki? Ya swara kodhok kae. Kodhok. Kodok iki pitutur kanggo temanten kekarun. Lho, nomere piro kuwi? 41. Lah kene ya apa iki? Iki pitutur. Iya, iya, iya. Pitutur Mas Yusuf. Nggih, pripun? Kodok iki saka tembung. Temanten kekarun iki kok iso saka tembung kondisi dan situasi, baik itu susah maupun senang. Kamu harus bisa menjahterakan utawa harus kamu bisa kan apa yang kamu cintai, apa yang kamu lakukan. Tegese yen wong lanang sukses ya kudu mbok tresnani. Wong wedok paribasane apa sing lagi dinandang wong lanang ya kudu nresnani. Tegese situasi dan kondisi tetap kita itu tetap konsisten selalu mencintai satu dengan yang lainnya. Wih elok lho omonganmu kaya sarjana sing wis perguruan tinggi ngono. Aku keduren sama bledek dek iki. Maksudnya tatarane iki lho. Lah iki ngono kuwi. Dadi kodok iki kondisi dan situasi itu harus dipertahankan. Selalu mencintai satu dengan yang lainnya apapun bentuk keluarnya, apapun bentuk permasalahannya. Musyawarah mencapai mufakat.
Doknya itu apa? Dok ki saka tembung dokumentasi. Mulane bengi iki nimbali Mas Yusuf nyeluk sampean karo aku iki dienggo dokumentasi sok ben iso didelok yen enek apa-apa. Kae lho, kowe ra eling apa piye rabina ditanggapne wayang dalang saka Ngayuk Jakarta. Iki sing dadi patuladan, iki sing dadi trat-tratan trap-trapan wong Jawa iki kaya mangkene. Kamangka ming sak kodhok lho. Kodhok iki kaya wong iki. Iso kanggo ular-ular. Lho iya, iki nek ora keluarga kodhok ra iso lho ngene iki. Aku kodok tapi kodok bakak nguyi cengelmu. Lho maksudnya ki sedikit ular-ular atau sedikit iya. Pituah tapi kan ape? Ape Mas. Napa penjahan badan nyon pirsa napa tapi. Coba kuwi mau rak di diesel ta. Nggih. Dadi kaya rawa. Nggih. Ngibarate wis anggap wae rawa. Rawa. Rawa ki saka tembung yen dadi temanten kekarone ki rono rene kudu digawa. Lho. Tegese digandeng. Digandeng. Sing biyen bujang rono rene mung dhewe, saiki dadi bebojoan dadi urip bebrayan, rono rene ya kudu bebarengan. Tegese digawa ki digawa bojone. Lho, metu siji, metu bareng Mas. Dolan siji, dolan bareng. Nyapa kok guyu ki ngopo? Tak urus kowe. Piye? Metu siji metu bareng kuwi karepe piye, Mas? Dolan-dolan, Mas. Ngono lho. Dolan. Ora, dolan kuwi tembuke dolan. Ora kok metu siji metu kabeh iki. Saman iki sik cilik ya mesum tok kene. Tegese rono rene iki dolan rono. Metu bareng iki metu ning pasar ya bareng, metu ning warung ya bareng. Duduk kuwi. Aku ya ora ngarani kuwi kok. Iya iya. Dadi antarané gumelang nyawiji rono rene kudu dicoba. Lah iya no Mas. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Lho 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 lho. Kuwi tenanan Mas. Dijiwit krasa lara. Aja njiwit liyane. Lho elok no. Wong lek bebrayan kudu mangkono. Sejumuk bathuk senyari bumi cilik digonjak anake gedhe dijarak bojone direwangi pecahing dodo kuteng sego pecel. Kuwi Mas. Kuteng ludiro. Kuteng marus ludiro. Lah aku sego pecel iki mau. Masane. Ludiro. Ngono lho. Rawa Pak. Rawa ki rono rene kudu digawa. Nggih. Temanan kekarone Mas. Mas Jaka dengan Mbak Silpi. Lho, Silpi tetamu. Sapa? Mbak Mida kok Silpi. Tapi Mbak Mida, Silpi mambengi. Silpi mambengi. Silpi ki mambengi. Pangapunten Pak Joko, pangapunten. Kalau Mbak Mida. Angger jebles e contongmu. Silpi mambengi di Pak ya. Mas Jaka sama Mbak Mida. Mbak Mida, yo ki lho Mas Mbak Mida ki lho. Kok iso Mbak Silpi ki contonge ki lho. Silpi mambengi. Kowe iki mbok nggowo asmane dulur-dulur saka. Lah nyapa digowo wis duwe jeneng dhewe-dhewe nyapa digowane iki. Lah paling ora kan ngerti to dalam milenial. Ya ya kenyih kenyih. Kleru sitake mbok salah le. Ya salah wong jenenge nyambut. Wong manten Mas. Nggih. Panggihipun pinanganten dipun lenggahaken wonten damparing keprabon. Menika jenenge kuwade. Tegese kuwade iki temanten kekarone kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Tegese mbiyen bujang mbiyen perawan ora enek panggoda maneka warna ning lewis urip bebrayan kuwi sakala panggoda iki bakal teko. Dadi kudu dewasa. Apa wae panggoda kudu perkara gedhe dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Sembarang harus kita musyawarahkan untuk mencapai mufakat. Panggihipun temanten dipun papak kalian kembar mayang. Kembar mayang, kembar mayang, kembar mayang. Eh apa tegese? Kembar mayang. Kembar mayang tegese apa? Ayo sama Mas kata mikir di kalem-kalem sama Yusuf, Mas Yusuf nyawa. Kembar mayang. Eh tak kandani. Dalang muda ini secara IQ, EQ, SQ nya dalam pemikiran ilmu wawasan intelijensinya itu ada. Ya, tapi ya kalem-kalem. Orang kalem-kalem. Kembar mayang meniko, teman-teman kekaruni yang nulis bunga hati ini aja lali madep manembah nindaki sembahyang. Oh ngerti. Ngerti loh Mas. Uang kisamu barang budidaya oleh, ning awet dekut ora lali, marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Urip karo sing kuasa, urip karo, karo masyarakat. Masyarakat kuwi sing iso dalani hablum minallah sablum minallah. Ilang. Apik tenan lho, seneng ya. Lagi bengi iki lho cangkemku mbok puluk lagi ya. Kembar mayangipun menika kabentuk dening kawontenanipun janur. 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 Janur biasa lah kae lho. Engko dikira ora tenanan. Janur. Nggih. Janur. Janur apa iki? Lampu. Kok ora ngisi-ngisini toh? Iki-iki awet dengan suasana malam hari ini bagaimana bisa spektakuler ngono lho. Anu, iwang tole lek dulurku. Ayo. Kembar aku. Nah, janur menika saka tembung nang saya Mas Yusuf. Ngombe tadi saya.
Jan menika Jaan Nur menika cahya. Jaan menika pelaku Nur ki menika cahya utawa pepadhang. Dadi temanten kekarone insyaallah dina-dina ki oleh pepadhange jagat, oleh pepadhange donya, apa sing dicangkang, apa sing disuwun bakal dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Reroncening kembar mayang wontenipun janur lajeng dipun bentuk kawujudan keris. Keris menika bentuke menggak-menggok, dadi yen wis urip bebrayan aja sampe kaget. Karena nanti suatu saat pasti ada lika-liku kehidupan. Enggak, Pak. Keris. Arumpi keris lajeng wonten arumpi menika bentukipun janur kupat. Kupat. Enek. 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 Wah, aku sungguh ning mantene. Ayo. Kupat. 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 Kupat menika. Kupat menika sekilo 15.000. Kupat menika tegese ngaku lepat, Pak. Temanten kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku salah, wong lanang ya kudu ngaku salah. Jejere wong bebrayan kuwi aja golek rebut bener ning rebut salah. Tetep tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Yang dahulu adalah tumpuan, sekarang adalah tujuan dan besok adalah jawaban. Loh. Pak Yusuf. Nggih. Wontenipun keris kupat lajeng dipun bentuk januripun kadya-kadya manuk. Manuk menika ndudone yen temanten lanang menika duwe manuk. Lah kuwi nek dindinggon ya wis jelas nek lanang. Manuk ki filosofinya bagus. Loh, manuk ki mibrosak nggon-nggon. Ning tetep mulih marang susuwe, duwe anak, duwe mergo eling duwe anak duwe bojo. Loh, dadi insyaallah temanten lanang besok iso dadi patuladane nyontoh filosofine manuk nyambung ning dindinggon mulih murakapi anak lan bojone. Berarti nguli susuwe. Nah. Nol Mas. Berarti sampean urung dhe susuh to. Kula. Nah, sok ben tak foto. Susuwe isih teng dindi kok. Nah, ngene Mas. Sing diarani manten kakung bisa disebut manten lanang. Lanang. Ini, lanang. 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 Enek. Pokoke ogekne. Lanang. Wah, enek lanang. Lanang ki wong lanang. Lah. Lah mbok bisi aku suruh roh aku. Untuk tak mbok bisi. Kok bleset ayo. Aku wis kontrol aku. Lan nang. Lan. Lan menika lancar, Pak. Nggih. Lancar nyambut gawe ini nang ki insyaallah menang. Langgih. Menang ngurakapi keluargane. Amin. Oh. Manten ngene, Pak. Nggih. Kale. Kale. Ya aku wis ngomong tetes sih tak. Nggih. Awakmu penak mek tekak tekok tok kene sing jelas. Tak pidangetne. Napa, Mas? Lah ngendikane jenengan kuwi kok. Aja bleset lho. Pak Joko ini beliaunya itu juga perawat. Joko sebanun. Gurintes ini juga lenggah ana ing pawiyatan, ulang guru. Dokter. Guru. Loh, guru. Dokter itu Mbak Mida. Sing bojone? Garwane yang punya CV. CV wooden apa mau? Oh, properti, properti. Properti. Furniture. Nggih, nggih, padha-padha. Oh, sampean. Sampean ya punya usaha furniture to? Bojoku pegawe bank. Masyaallah. Pegawe bank. BRI. Bagian tailor apa? Asok. Nasabah ngono. Jenenge nasabah ya celoko-celoko. Nasabah ngono. Tapi kan bagian benulan rono. Manten itu yang perlu bagaimana coba? Gini, wong lanang. Nggih. Kuwi jangan terlalu romantis karo wong wedok. Mas, di mana tempat itu seorang suami menjadi presiden atau pemimpin rumah tangga harus membahagiakan seorang istri. Wong lanang lek terlalu romantis karo wong wedok itu akan merubah keromantisan itu akan merubah karakter wanita menjadi antagonis. Loh, wah, omongane iki. Tak omong iki. Perhatian tuh penting lho. Ora primo to itu. Heeh. Oh, sing biasane wong lanang ki lek romantis malam Minggu dijak delok film. Malam Selasa dijak dolan. Iya, iya, iya. Minggu lek keromantisan itu tetap mbok jaga. Suatu saat awake dhewe kesel, malam Minggu ora mbok jak delok film, wong itu mesti berpikirnya lain. Iya toh? Nggih. Malam iki ora jak delok film iki mesti digendakan liya. Nah. Akhirnya menciptakan, menciptakan karakter antagonis penasaran. Padahal wong lanang ki fisik dan ekonomi itu kadang-kadang tidak konsisten. Ora stabil. Ndak stabil. Mulane wong wedok ki ora trimo. Ngene iki wong wedok e. Iya lah. Iya, iya, iya. Mulane aku nun sewu. Piye, Mas? Wong bojoku ki ndak tahu, Mas Yusuf. Pripun? Kita omong jenengan ya. Nggih. Wong wedok ki aja terlalu romantis. Kadang. Ning selalu diberi surprise. Kejutan, kejutan. Alhamdulillah. Ndek iki bojoku tak wae kejutan. Napa? Mlebu rumah sakit. Loh. Kok kaget kuwi, kaget. Musibah kuwi. Lah munumbaske iki kira-kira apa gegeden? Enggak. Apa kapien? Enggak.
Lah kok mlebu rumah sakit ming krono diwene kejutan lho. Tawe kejutan, pas turu to, roke tak leboni mercon. Lah kok mlebu rumah sakit kejutan kaget. Kuwi kuwi jenenge nang sarake bojo kowe iki ngawur wae kok. Lah kok daul-daul lah. Wah ya ro mangsamu ya ora kenek. Lek di bojo ngono to. Dadi ben kaget bojomu ya. Mendah. Pas turu roke mleboni mercon. Mendah. Minta brodol ya. Wis mulai kandungane maneka warna. Mudah-mudahan temanten kekarone dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bisa dadi patuladan besok anak lan putu. Alhamdulillah amin. Ngoten Mas Yusuf. Dadi cengengesan wis dibayar. Ora nyelingan wong e. Minta dadi mawar. Mawar piye malah dadi bonsai. Kowe ra sembrono lho. Mas Yusuf iki pengalaman lho. Biarpun dalang muda, tapi secara ilmu dan wawasannya beda. Ini bos, ini kulo niku sok kulo niku non saya uge. Iki orang nuturi tapi pengalaman saya dengan saya setelah membuka atau mengedarkan buku Jogutuk Harhab Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Apa kuwi? Buku apa kuwi? Bukuku ramalan. Ini wis edar ya? Wis tak edar nih. Jenenge apa kuwi? Jogutuk Harhab Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Loh, iki wis tak edar nih ning Segor Kidul. Iya. Sampan cek bujang. Nggih. Sok ben nek golek bojo. Iya iya. Aja tresno mergo rupa. Oh nggih. Iya ta? Nggih. Aja tresno mergo bodi. Tambah iki soalnya. Ya kodok, ya pedet barang. Aja nyawang mergo rupa, aja nyawang mergo bodi. Nggih. Iki tak tekone. Iki mung tuwek nek. Heeh. Saking tuwek iki sedina tiba ping 3 ning jeding. Eh, kuwi buyuten e, Mas, kok iso. Buyuten kuwi. Ya. Coba yen yen pirsa coba. Ngene. Heeh. Lali aku. Apa coba ndang? Aja nyawang wong wedok mergo rupa. Aja nyawang wong wedok mergo bodi. Bodi. Aja nyawang kendaraan mergo api. Aja nyawang omah mergo megah. Nggih. Ngene. Pun paham niki ya? Heeh. Paham ta? Paham. Paham ta? Paham. Eh? Paham. Ya wis jelas, Mas. Lho, sampeyan ku lho sing takok kok iso. Wong sing gawe pertanyaan kono kok iso kon jelaske kene jare wis bledos kok iso. Ayo diteruske kok iso. Kowe tresno karo wong itu mergo apa? Cinta. Mergo apa? Karena rupa. Jenengan tresno omah mergo apa? Tresno omah. Mergo nyaman. Nyaman apa? Ngene. Tresno wong wedok ki malah aja mergo rupa. Terus tresno omah ki aja mergo megah. Hmm. Dadi kesimpulannya tresno sembarang ki aja mergo wujud. Aja rupane. Aja rupane, aja apike, aja megahe. Aja mergo wujud. Nggih. Yen kowe tresnani wong wedok mergo wujud, nggih. Tresnani omah mergo wujud, tresnani kendaraan mergo wujud. Piye caramu tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Seru iki. Seru iki. Tenan iki jero tenan. Biasa, Mas, biasa. Bocah iki nang gerdagelan, maine ning Tegalan ngene iki. Kok iso pikirane jan kaya ndot ya. Lunyu. Iya apa ora? Iya bener. Ning iki jero lho iki. Jero lho Mas. Jero lho iki. Tenanan iki. Heeh. Dadi nresnani kabudayan iki aja mergo wujud aku seneng karo Kresna kelakuan sing kaya mangkene. Aku tresno karo Anoman sing mergo-mergo kaya ngene. Ning tresno samubarang iki mergo yakin. Nggih. Yakin bojomu iso nresnani awakmu mergo nyenengne awakmu. Nggih. Yakin mergo mobilmu ki ora mbok tumpaki ning dindingan ora bakal mogok. Yakin omahmu ki apik. Bisa menjaga utawa menjadikan keluargamu itu harmonis. Engko insya Allah, kowe tresnamu marang Gusti Gusti Allah ki mergo yakin. Oh, dadi mergo yakin. Yakin ora mergo wujud. Peh, Jan. Aku ki tresna bojoku. Heeh. Ora mergo wujud. Karena mergo yakin. Wah, lho bojoku ki besok bakal lemu aku iki. Akhirnya yakin ngerti itu. Yakin. Gedhe tenan saiki. Saiki mu Jan. Awake gedhe. Awake gedhe tak windah si cilik. Lah aku lah iso nyumplik ngono kok iso. Iya ta Mas? Tapi kudu ikhlas ya iki. Kudu ikhlas. Oh ngatane. Ngoten lho Mas. Wong lek ikhlas iki tuwek nek iki. Tak dudu nek iki. Contone kaya Pak Dokter, Pak Mantri, Pak Joko. Pak Joko. Nggih. Iki ikhlas lho Pak. Nggih. Ikhlas ngene. Wis engko nek engko nek. Lho lho. Kok ngene sik to? Kok ngene lha iki ditutuke to? Sak kata iki jelaske sik. Pak Joko itu beliaunya kan profesinya juga perawat. Lah keikhlasan beliau dalam merawat ki wandene kaya apa? Kaya ragane menungso Mas Yusuf. Iki. Contone bos. Jelaske lho. Aku lali iki. Ora ana tembung lali ya langsung spulasi to kok iso. Ngono. Ngene.
Ayo apa? Loh. Sing mbok omongke iki lho apa kok iso? Kok ngeyel men to iki? Raga iki ikhlas. Nggih. Raga iki enek unen-unen ya. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Lho iki lho Pak. Iki ragane ikhlas lho iki. Bi dijikuk saka apa kuwi? Ning ngarepe adek iki nek panganan. Nggih. Iso nyawang ora iso njupuk kuwi mripat. Nggih. Mripat ki iso nyawang ning ora iso njupuk. Hmm. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Lambe. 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 Nggih. Lambe ki iso mangan ning ora iso ngrasakne. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ikhlase kaya ngono kuwi lho raga. Kamangka kabeh dadi siji. Ilat ki iso ngrasakne ning ora iso wareg. Bener. Sing wareg sapa? Weteng. Weteng. Weteng ki iso wareg ning ora iso ngetokne. Sing ngetokne sapa? Ayo wangi to. Sing ngetokne ki ya, sing ngetokke penyanyi Jakarta Edi Silitonga. Lambemu ne kok iso kok kono ki ya ngopo kok iso. Ikhlase menungso kaya ayo ikhlas yo ikhlas ning tekan. Ning tenan e kuwi. Tekan wadidang barang ki ya ngopo. Tapi insyaallah ki Pak Joko ikhlase kaya ngono kuwi. Dadi mudah-mudahan teman-teman karun iki duwe rasa ikhlas, wong iso wong lanang iso nyenengi wong wedok ya iso nyenengi wong lanang kanthi keikhlasan hatinya. Alhamdulillah. Wes, Mas. Mulai bengi iki. Wes, seneng. Ngopo? Bengi iki, nggo. Wes, nyanyi. Maksudnya ngentekke ragat. Golek nikmat. Nah, ben ra kenal. Selamat dunia akhirat. Nah, lho biasane ngono kuwi asine. Nah, ngono. Dadi lakon lucon lan lagu mriko kedadi pun cakep. Seneng Pak, adek iki bengi wis kaya siaran radio RRI Yogyakarta. Niki kepenak. Mula dipun tempili setunggal. Niku Pak, Pak, kula niku lek nyawang sinden jenengan niku angger delok streaming. Alhamdulillah dalu niku saged kepanggih, Pak. Oh, lha nggih. Nah, kula niku angen-angen angger streaming. Jan niku streaming tak deloki terus Mas Yusuf. Matur nuwun. Ya, saestu kula niku. Alhamdulillah muga-muga jalan laris. Amin. Muga-muga mudun saking almarhum Mas Seno mandhap ing jenengan. Ayo kodame lak yo jelas to ngono. Iki aduh ayo ayo. Aku lek tak delok sindene Mas Yusuf ayo ayo mulih bojoku kudu tak mateni aku. Eh kok terus ngono. Alum tak pateni ana wong rekasake kowe kok iso. Mbok bilih kepareng ngampil setunggal nggih Mas. Nggih. Padas bola menika anggenipun nyecep minded wonten ning wayang menika luar biasa. Lha nggih. Dadi nggih lagu yo seneng kriki ta yo pokeh. Engko seneng gendeng oke. Lakon nggih nutuk pun samar mungkin. Sinden Jos. Ngampil setunggal, Mas. Nggih, Sinden Jos. Apa iya? Sak wiring entek iki lek ra Sinden Jos. Lah iki lek iki sik dulure mantune Pak Joko. Lah iya dokter. Sopo kuwi? Doktere bandoke banter. Ono Mas apa? Dokter iki bandoke banter. Kene dik, kene dik. Oh, cabi-cabi. Sing putih Mas Yusuf pun derek jenengan. Sing niku. Sing bathoke banter niku Pak. Oh niki. Ya. Ayo ngadeg Pak. Sepati ya. Coba. Angger bar kenek pecel sak piring ini, soalnya cilik. Piye mas? Iki utuh, iki utuh, iki utuh. Ya tak resik. Weki apa ora ngerti, wong melek kuwi ya rekoso. Mula ben ora terserang penyakit masuk angin. Nggih. Nggon madaran iki ya kudu diseni. Lah nggih ngoten iku. Lah kowe nek kena penyakit mlembung kae lak ya malah soro kowe. Mlembung. Lah iya lak mlembung weteng kok. Ini mbak, jenengan kalau ini mbak, coba-coba. Wah, Masya Allah, jan. Mbak, ini yang ngeri mangan loh. Sing lemu pipi nih, Kok iso ngono? Dan, kayak gini. Irungmu sini deh. Nah, iki loh, Mas, apa ya ora kita ke jenis ini? Pangapunten, Mas Yusuf. Ribon. Mas Kulon itu sokolo gak ngelici ngeten niku. Gak. Hargai harkat martabat kaum wanita. Loh. Karena wanita itu adalah tiang negara. Ayo, wong lanang tiang jalur. Jadi. Maksudnya iki nggon kata-kata apa? Saya itu bangga wong wedok irung pesek ini seneng. Sebab aja kaya bojoku. Pripun? Bojoku irunge mbangire ra umum. Kok
kok sakit. Saking bangkir ini kita ajak buah no, becek no. Pas enek buan ngombe teh ini maksing sulup irungnya sih. Tadi berkuluk, berkuluk, berkuluk. Lah irungnya kedawan kok. Kedawan. Dan iseng peseng ini ki, uninnya biar mas. Eh? Nek misalnya kecelobanya. Langsung mono. Gebros kita ya. Ayo beto. Tarik mas mas tentang. Nge, nami kula Fia. Sama dok? Fia. Ki mas, neti teni. Mula putranipun Pak Joko niku pas okay. Memilih pendamping hidup yang benar-benar sesuai dengan karakternya. Mula okay. Niki pria niki yang dadekke bojo wah istimewa. Kok iso? Sinden ki angger bathuke ombo. Iki pemikir masa depan prospek okay. Keluarga yang hebat. Oh ngaten. Kok kandhani to? Kandhani apa? Bojoku bathuke kombol nganti kos paruhe. Kae botak blok. Kae kaban, Mas. Ketra, bojomu kena bronkitis. Bronkitis matamu. Lah dene yo cinta karo bojo. Foto KTP malah kaya Saulin. Sane yo tapi kaya Saulin. Ngagem bawa nggih, Pak. Ere-ere. Bawa. Mbak Via? Enggak. Niko iki nama pendek. Iya, iya. Nama pendeknya Mbak Via. Mbak Via. Nggih, nama panjangnya? Via WA, tadi via SMS. Enaknya ini dia ada via tol barang. Bawa Mbak Via. Cepi. Dalam putih Mbak Via. Gunung Kidul. Oh Gunung Kidul. Sampai tak mampir ngeri kok. Oke, moga. Kalau sampai ini Gunung Lor. Lah kaduan no mas, mau aku kidul kok sama nara neng Lor. Kalau ngang kidul ini nyaput kok Senen ini. Iya, ngunung ya oleh. Napa Niki? Ya kemuanya. Napa bawa nih? Hah, barang. Kowe iki mbok sing nyenengke koso. Cobi sak pinten Mas. Iki ana anu iki. Napa lho iki? Nggih. Saking Mbah Lurah Yonik Sambiroto. Weh. Mbah Lurah Sambiroto. Mbah Lurah. Prisa? Burung. Ayo tahun-tahun. Kamu bengok iki kaya-kaya wis subal ngono lho karo piyaine. Burung. Semoga sukses Majalang insyaallah tahun depan mayang lagi. Di Sambiroto matur sembah nuwun. Iya. Pas jenan kemutan ke, jenan bodoh ke, pas derek ke almarhum Mbak Sino. Oke. Sing kanginan nih kalau. Kali ku loh. Lambo, karun jenengan bodoh kaya. Lah tukang, duit oh, entah sana. Oh betul lah. Lali. Oke, matur nubun. Ki nyubun sesideman. Wih, cocok-cocok. Oh, nyubun sesideman. Mbak Fia. Sesideman. Di bawah nih Mbak Fia. Enggak, jenan mawon. Oh, Mbak. Mana tuh baca? Eh? Oh, tempat juga. Lah ngapa Mas? Ya ben ketok. Lah dhewe njukan. Oh. Sore. Sinten sing sangu jagung mau sapa? Hah? Sinten sing sangu jagung mau? Aku. Oh ya wis. Tak cukup sitok mau. Oh nek ngono. Ono. Sinten sangune jagung ndok nduk. Eh, kuwi jenenge resep diet ya kuwi. Ora diet ngirit. Kuwi barang ya ngono. Wek wong mbok pangan mantan copet kuwi ora. Barang yang tabul lagi. Wah, gelidik tenang. Boleh ini jagung ya pangan. Eh, sih mas. Saya ngaturi lenggah sih ten. Dalam? Saya ngaturi lenggah sih ten. Wah, kue pelanggaran. Oh, nih. Pelanggaran. Pelanggaran. Sing tinggu sopo. Lah, kue mau? Aku ingin ngresi iki loh. Ini reget. Oh. Iki oh ngelapi gon aku toh. Wah, lah telek sih. Sing tinggu ki sopo. Matur nuwun nggih. Pada-pada. Wiwitane. Macan. Oh, janggut mau luru. Telu malah mas. Kuyo kenyih. Wong lemu mbok paido. Jenenge lho. Wong lemu wit. Wong wedok kuwi nduduki yen pikirane ayem atine tentrem. Tentrem. Ora yak-yakan. Telu. Malah kaya bulus Kalimantan. Apa nih? Kae lho kae cacah. Iku lho. Lah ngopo to emang nek kaya ngene iki? Apik-apik, Nduk. Apik to? Ra cengengesan. Lagi itu malah iki gulu nek sekoke lah iki. Kuwi jengger ya. Jengger mata. Jengger. Pakai teriak bagus.
jenengan sing bawa kula tak kali jenengan pripun dalange mawon nggih tak jagongan suaramu kok apik banget cahyu ah nggih matur nuwun tenan ora tenang kuwi. Oh ya apik kowe ketoke. Saya suwi tak sawang jebule sayamu saya ayu cah. Halah gene ya mau piye? Saiki piye? Jebul abstrak. Loh. Kok iso abstrak iki berarti rono-rono ya? Kok kaduan ketok elek. Iya iya kon jero ben tak cedeki. Bodho iki wae. Gak aku. Ora ayan, ora dik, ora dik wae iki jan. Untung aku. Ngawur wae. Ora ora rene. Rene, kowe iki dipaidungen ora masalah. Okay. Terakhir wong pesek kesedot gelungane iki kok iso. Ha nggih. Mergo iki. Ya, ya, ya. Mulah. Bocah bocah kok gilik. Bocah arep. Ya. Teriak. Untuk dehat. Bagus. Eh ngomong. Das. Budaya ya ngene iki nek jenengan pasti yo karo aku oh awakmu yo karo budhe kuwi ya aku ki selalu mencintai orang yang tua-tua ini weh karena mencintai dan menghormati betul eh, karena betul. Wayang ini yen era sesepuh-sesepuh ngene iki arepe dadi apa wayang bener. Nek ngene iki paling tembangi lak ngagem ali-aliku pamriye. Ngene iki paling dak yo. Tapi gunung. Yang liwat aku kelingan. Cukup lara. Ngene iki paling dak yo. Kacu kuning. Biasa. Kuno-kuno. Rata rumah. Angutio. Jangan koros soko sisani jumati. Asli. Ajan. Ya udah enggak? Siap. Siap ya udah. Kan kayak, kayak ibu kulo aja dengan. Ibu mau apa? Ibu mau, ibu mas, mas, saya akan lunggu siapa mas? Loh, ini kita reket nih. Ngelapi meneng. Aku genep semengi ngono aja terus kesat nuk yang mulai. Sawan menyang. Kocok gede Weh, barang dilem, barang dilem rokokan ya dilem Weh, bakal aja Ayo nyantai kok ngomong sana Semoga awet kayak Pak Jo aku Amin Amin Bentara Pak Jo, gak boleh jadi gini Apa toma? Kelet-kelet lho. Lah wong sikil yo latah kok. Sikile sapa? Sikile iku lho, Mas Krutuk. Oh. Eh, eh, mbok gua ning ndi? Bersih pangkal dari iman. Ayo. Mbok gua ning ndi? Ayo, ayo. Ayo ibu-ibu yang ngasto tempat sampah dhewe iso salah mbok jipuk. Ora. Ayo, ayo, ayo. Eh, Mas. Gua sampah sembarangan. Mas Ledek. Dalem. Jeneng saya tak pedot. Jenengan Mas Tani nek ibu-ibu ngasto tempat sampah dhewe. Iki, leres. Kresek niku ta? Nggih. Niku seneng tempat sampah. Napa, Gus? Senek-senek niki ajeng do dipunteli go mulih. Iya. Iki dipunteli. Iki dipunteli go mulih lah. Setore ning kene. Ya. Sebabe opo? Bakul iki di warung. Wo. Iya. Konter barang. Terus ke yung apa ya? Sampai nek nembang lo mesti tanganmu mbok ngene iki gitu. Ya bener. Ayo karo olahraga ngene lho. Oh, beda-beda berarti ya. Oh, ana lho anu den pripun? Tenggen kula panragane enten sinden. Pripun? La lelo lelo sikile ubah ngene ya. Oh, sikile. Oh. Iya, kuwi kadang nggih nutupi nervous. Oh, ngoten. Ngono, biasane ngono. Bahasa tubuh kok ya. Wah, bojone iki ya apik kok. Pripun? Biyen ya sinden. Bojone kula kukur-kukur piye? Bawa kali kukur. La lelo. Lelo. Nana. Lah kok gak kuat ngempel. Nana. Akhirnya malah tadi endorse obat gudik.
obat gudeg barang. Di-endorse, sama. Ayo kuih, kapsul silipikin. Penisilin kok silipikin. Penisilin ini. Silipinin. Bojone dagelan tuku penisilin, silipikin. Maka bayu. Selendang kuning. Sacai seneng aku. Gudang saking. Ya, gudang. Rodok menyesuaikan sing wedok. Rodok mendek. Nah. Awakmu bangga ngono dok, nah, terus dijak mlaku sing lanang. Ora ono wandel ya sing tak kresnani iki jowo. Sejatine. Malah kaya banji yo dene. Lah jare kon menyesuaikan. Iya ya. Dah cocok ayu kan. Suara. Suara kurang permana. Sikil mungkin mbok pitik apa cantengan, Dok? Dicitek to. Rodok kademen, Mas. Kulino ngerem. Heeh. Iki sopir bok kok kuwi. Niki? Niki kenter. Ha niki sopir. Salah lah kalau layan. Lah bojone klutuke supir jinontrol. Apa ki Mas? Kae lho apa sing ngono kae sini Filipin. Molen to? Molen, molen. Dul molen. Dul molen. Lah iya. Hanung ro marang bendara. Ya. Ya sulistyo. Picer ngincangake halis. Neng hotel berdahar, neng uyan-uyan. Sapa mas? Gila. Ayo menikmati toh, wong sing iso mujudke syukur ini. Doa apa? Terus, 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 no, sesi depan. Sesi depan dapat latarakal dinding Banyu Mbak Pia. Iya. Karya Sakit. Karya Sukran Suwada. Basi Sukran Suwada. Iya. Iya enggak, Raja Maji enggak? Kairingan ini menikah konco-konco. Huper laras. Eh? Huper laras. Wah, asal laras. Wah, ini piyogone ini kagungan asma di dewe. Ya tak kira ini jenenge, lebih baiknya ini jenenge huper laras, tak kira tipe asal laras. Ini merek son kok. Monitor. Oh no. Asal laras. Ya, mangga Pak. Luwe becik. Luwe becik. Thank you.
kula niku dengaren semangat yen kalih Mbak Fia. Nduk Fia nggih. Nggih. Biasane mboten purun ngeten iki. Oh, biasane mboten purun ngeten iki. Mboten purun. Niku Arang Kading lho gelem joget. Arang Kading kula. Ketoke moh kalah saingan ku yen nganti sing bau reksa metu ha wis. Wah. Kalah sepuh kali ngriku. Yo, jenenge dipirsani karo Arya iku. Kowe kodamu apa piye to? Iku kodam. Kodamu. Nggih. Kodame menika Walang Sangit. Weh. Udu kodhok kuwi mau. Sanes, Mas. Ya ora. Urip ana kota gedhe. Si Deman pun diaturke. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Makasih, Dek. Makasih, Mas. Wah, iya mesake. Agi iki lho sing ana sing kuat jujung aku. Lho, awake dhewe iki ya dagelan ya eskalator tadi. Lho, ngene iki lak saling melengkapi dan saling menutupi. Ning kesik, Mas. Dalem. Jenengan mau junjung to? Nggih. Nganggo tangane jalan kene, Mas. Nggih, nggih. Mangambu yo, Pak. Lah lagi lagi ketak langsung nyekemes, cekemes. Ora asan dadak diapu. Benten, Gus. Pripun? Niki jelas. Nggih. Paling mboten Bulgari. Wah. Niki silver. Ini paling tidak Waminsu. Nggih. Rexona. Kan Casablanca. Heeh. Nisia. Nah, menika
Apa kuwi? PPO. Kok PPO kuwi ora kene kok iso. Iki sak kalah yo Aqua. Aqua. Oh Aqua bro kari. Oh ya apik-apik. Ya apal parfum deh yo. Nah ora aku wis nukone bojoku aku ora tak tuku. Ayo kono kuwi digoleki dhewe kok iso. Menika dipentanjake nggih dhewe. Siap, siap, siap. Mbak Arum. Arum kene-kene. Putra daerah kene iya. Miki nggih. Nggih. Iki tangga desa mriki dalane. Iya. Iya. Itu pelawalakan golek momongan. Yo, ane ini arep badhe pranjan apa pindah. Iki beda lho karo via mau. Nah, coba. Iso tenan ra? Baterine isih ora kuwi. Dicek sih. Heeh. Nah. Contongmu iki mari bleset to. Iso, iso. Jane yo tepak. Oh, kene sih iki baterine cacah. Baterine, heeh. Leh, nang di cacahmu. Lah kok baterine dhuwur. Darum, darum, darum. Coba. Nggih. Bisa kita trio nyanyi bertiga bisa? Oh, bisa. Coba Mas Kuduk. Pilihan dituk. Iya. Mangan ketan apa mangan telok jokluduk ya yen kon milih tik yen kon milih aku pilih mangan ketan pilihan itu rapi perawan apa rapi rondo jokludu yen kon milih tik yen kon milih aku pilih rapi perawan kok rapi perawan enak era karuan sebab apa mergo urung pengalaman nek rapi rondo enak ora sepiro sebab apa mergo dilase Pak Parjo kowe ayo balike rono meneh ben aku aja yo ngowe ngono berarti yo tilasmu wong kodamu kok tangi ben titik niku sing kuturan tak ayo ngalah kowe halo rom rom dalem omahe pundi nduk daleme pundi nduk mriki oke niki yes muga ora tau petuk sampean. Aku lho ora tau meneng kene. Ora tau kok ngajak petuk iki ngendi papan gone kok iso. Ayo. Ayo adoh to kuwi. Cepi-cepi. Coba Mas. Anu nembang bawa ndek ya? Iya no. Bawa apa? Gandrung no, gandrung no. Oh, gandrung ya. Oh iya. Kene iki ajake ngetoprak. Ngetoprak. Yo. Lam lam tilam. Diajeng arum. Dalam Kang Mas. Suaramu rada cilik lho, Ketoprak kok dalam ya. Pripun? Dawuh katimbalan. Lip sing mawon, lip sing. Ketoprak ngono kok dalam. Kene iki ngawi kebak. Nggon ketoprak ngawi kok. Iya iya iya. Rada cilik lho, pakai suara tenggorokan lho. Suara tapi aja suara perut lho. Bojoku ning suara perut lho. Dawuh katimbalan. Ono coba. Ya. Diajeng arum. Dawuh katimbalan. Tangane. Kang Mas. Kang Mas. Waduh. Endahing bengi iki kaya-kaya tansaya ora sing rame nang iso sepi diajeng. Sebabipun wonten napa Kang Mas? Sebabipun wonten napa Kang Mas? Mbok dijolke sing rada kepenak piye jajal. Awakmu lho sing tukang ngene iki di suple ngono lho. Wah, lah nggih, di apa jenenge briefing. Nah, ngono. Coba. Coba piye? Lah muni utah yo sik urung bali setrum. Lah ya piye kono kok. Mbok jenengan nguyuk jo ketoprak kok lho kowe. Lah kula iso cah ketoprak kok. Ah kono bagiane lakon kok iso. Nek ta rek. Sini sini. Nah, sawangan terokke ya Dok ya. Nggih. Dalno Om ya. Nggih. Diajeng garwanipun Kakang diajeng aku. Lho apa kok iso?
Ayo gawe sing kepenak kok langsung beker iki. Lha kok kemayu iki. Mangko kuntelan. Kemayu ama beker ora kepenak. Ya jeneng iki karakter ngene. Diajeng sitan anu arum. Diajeng arum. Wonten dawuh Kang Mas. Atiku kapang banget marang panjenenganmu, ya. Semanten ugi kula kapang sanget kalian panjenengan boten wonten priyangkang kula tresnani kejawi panjenengan. Yen keporo nyoto kuwi tresno marang pungkakan buktimu apa ta? Melalui panjenengan pengen pangertosi bukti melalui kula tresno dhumateng panjenengan. Menapa panjenengan bukti menapa kula badhe ngudaneni? Mboten wonten lan dene kan tresnani kejawi panjenengan. Kula menika tresno sanget dhumateng panjenengan. Saestu Kang Mas, pramila saking menika sampun dawa maneh kawula. Kok iso? Alambemu malah cipris dhewe. Sing nira kaya bingung kok iso. Sing nira kaya Ngeluh. Nggih. Ngombe obat. Lah omongnya nyeng terus. Oh ya. Nggih. Wis ngono wae. Oh, irama dawa lho. Nggih. Ya saloke ya dawa, saloke ya. Walah, iya. Kono. Pareci. Iwatan. Paku. Lingan. Ayo. Ngomong. Kang Mas. Kang Mas. Dangu mboten kepanggih. Dangu mboten kepanggih. Kapang sanget dateng. Kapang sanget dateng jenengan. Diajeng. Nggih Kang Mas. Pun kakang sakwise. Tumuju ning peperangan banjur andum katresnan ning papan Taman Kaputra iki ya diajeng. Toplak. Nggih Kang Mas. Kene aja omong ae, melu peran kene lho. Dadi apa? Saleke kuwi udute. Wah, jan kowe iki nyetrum terus lho contongmu kuwi ora iso. Dadi apa? Kursi Taman Kaputren. Oke. Dadi apa? Kursi. Wae. Dadi ben enek nggon suasana taman iki enek. Lho. Hei, kembali. Wis ra ngisi-ngisi ni tontonan lho. Kursi iki yo ngene ngopo ngene iki lho. Kursi pantai ngene iki. Aku nek gocek nek cekel ora tuwa nyotrane. Kursi pantai ngene. Yo ora usah gawe pantai. Kene dajeng. Ayo lenggah. Kursi tadi kursi pantai. Lah aku lho gawanmu ku lho tokke kono. Ayo kono. Nah, dajeng arum. Lenggah usah utara ya. Aku sih dajeng. Kursi kuwi keduren. Gini, kita anduto. Gini. Samen gini. Nah, yen krono kursi rada keduren, kaya ono setelane. Oh, pundi. Angger kini mbok pedet. Iya. Kaya mesti iso munggah mudun. Kok penak mentuk ya? Tak kira arep muring kok, Pak. Penak mentuk, Pak. Kok penak men? Awe karo aku we kok penak lho. Keri ya. Setelane iki to. Lha kok pakunipun. Lho ayo kene kok iso. Isik-isik ta iki. Oh tak. Kene dajeng lenggah kene. Gandese. Luase. Keduren iki. Keduren kono digleke kono. Aja mbok dudul. Kuwi ana setelane. Setelane iki mlek didudul iki. Melayu sak gonggon. Aduh nimas. Napa to? Keng napa to? Kok men oyeng wae iki ngopo? Bokonge anget kita bar ngendok cah. Aiki linggue kesuwen. Linggue kesonten wau lho. Ayo manuk to, ora usah tenyi. Wangin dia. Ayo, legayo diajeng kene-kene. Kepiye rasamu ndak pundutke ana ing kursi kepenak iki kepiye? Muenak niki Mas. Yen mundut ning ndi to? Niki teng anu niki lho, mebeli mase sing nganten lanang niki lho. Wah. Mas Jaka. Udin project ngomong ini. Alhamdulillah, kepenak ya Nduk. Muenak ini. Saestu kayu jati sing galih ya Ki Nduk. Nggih. Padarana Nduk, Siti. Oh nggih. Monggo, mang rendang mriki Mas. Ning kuning. Pancen yang diroso-roso. Awake dhewe kudu pancen kudu iso nyawiji. Ya. Nggih, Kang Mas.
anu kursine rada ora kepenak. Apa nek makku kurang kenceng po ya? Tutupmu keneng nggih. Nggih niki radit kudu disetel. Rada ngalih sik. Pancen iki lim-limane ya ora sepira kuat. Dadi ya ya sepurane sing. Nah. Lungo dok. Wis ora mungkin iki hoyok ora mungkin. Nah. Oh, nggih pun menak iki. Wis kepenak. Nah. Pun menak. Kepiye kepenak to? Katakan ya. Wis elok. Wis ya. Siapa Mas? Barang dilunggi ndokku ke planet teh. Wis kok iki ya. Ya. Wong kowe hoyok terus ora iso. Ya senut-senut. Senut-senut. Kok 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 nek kumat tedune lho. Lah, tek langsung mak sekring langsung. Neng neng kuning lancet. Kar ngopo? Kar ngopo? Aku lagi nyapa-nyapa. Lancet kuning kinowo lialan ayune luase aduh nimas. Yo terakhir. Hinten suarane gedheke kaya Yusuf. Hinten. Hinten kurang dhuwur, kurang dhuwur. Hinten gedheke sithik. Hinten. Meh meh ngebas. Mike cedake suarane gedhe. Inten, inten. Kurang gede Mas Ludo. Inten. Nah, gede kayak mana sih dek? Inten. Kurang gede. Ngawas. Terakhir. Inten inten pun kakang. Dewe, dewe. Eh. Inten-intene pun kakang dewe. Duet wong loro wis manut jenengan apa wis? Biyen ya duet wong loro kaya. Duet tiang tiga ngoten mboten saged nggih. Asa le wong telu ki trio. Nah, si Jen solo. Oh, nek berdua? Duet. Duet nek tiga? Trio. Eh? Engko bisa ngono kuwi ya berbahaya. Mbak Parje. Tembangipun aja mlayu ning dinding tetep aja digondeli, Gus. Sakit ya, Dik? Ya, ya. Oke, siap. Ya. Monggo, Mas. Ansor Laras Indonesia. Oh, apa lagi? Ansor Laras Indonesia. Nggih. Ali. Apa? Ansor Laras Indonesia. Ya. Kuwi ket awal wis tak gawe jeneng kuwi. Mboten to? Lah nggih ben sae. Priye ndelok? Wong aku mek nerusne sampeyan. Wes bacaku ya dek ya wes pancen dadi nasibku tak suwon marang sliramu aja tapi runti ing atimu. Pasar jatuh ku cipir jo samar yen rata pikir aku dek aja kuatir ya hey. Nanok gak kok aku berak pancen sengaja.
kendal 14 Boyolali dan tak aku telo jadi gondeli aduh dek aja di gondeli gedhen cangkem kuwi. Mati kalu. Nginang sik dipangan. Kudune paling ora iki nginang karo ngemot setrum. Nginang karo salto. Yu ayu sikile mlethek lan nek kuwi. Iya ya. Niki lho sing diarani kolaborasi di antara milenialisasi Laras. Dan tradisi niku seperti ini. Tadi menika saged diperatani milenial. Pripun? Lah iki padha kabeh sedaya menika cocok. Ngomong apa? Kowe ngomong apa? Bosok karo Kang Parjo, lungo jejer kok terus mbok cecep genti mewes ngono iki. Mau diomongi aku. Pripun? Jebul aku titisan kule. Iya iya. Ngisor nek ning Gunung Kidul sowan. Iya iya. Kon sowan aku. Penjenengane kono. Anu
anu Gus Parjo Gus Parjo ame lho kuwi Gus Parjo Gus Parjo Parki Paran Joki Jogo-jogo Jogo-jogo ning kiparane mesti selalu Jogo-jogo Jogo-jogo kalau ngidul gore mason tadi ini tasih wonten medal Den oh labah kurang iki pancen Pak Joko menika sampun mitungkas Mas, mangke dipun gayengaken wonten ing Limbukan. Nggih. Ingkang baku lampan menika kecakup sedayanipun. Oh, nggih. Iya. Ya, oke, siap. Urute Mbak Arum. Oh, diurut kabeh kok keso kabeh. Urut iki antri lho. Digilir, digilir. Digilir. Nggih. Mbak Arum Mbak menika berarti. Nah, menika ingkang apa ngelendi menika. Cacak-cacak ngene iki. Monggo Mbak, seperti Mbak. Monggo. Aduh dek, aku sing ngeluput Jopi jangan prangat-prangut Wong ayu tapi samrawut Aneng kali gowo pancingan Wong lali orang kelingan Wong lali orang kelingan Oh! Ya. Ngetene penak kaya mbok Lagi Penak tau ngeten Lagi, penak Wee minta darsono tau enak anu Sugendalu Mbak Yu. Sugendalu. Kula niku saestu lho kula niku penggemar jenengan kula niku. Napa nggih? Kowe iki kok kabeh-kabeh. Kabeh-kabeh kok dikira. Jane ora ndek kegiatan to kowe iki. Aku guwon lho. Kegiatane napa? Kegiatane yo dodol sepatu kuwi, Pak. Ngono. Lah sepatu e bangku. Aja rame-rame. Ketok iki. Cengkar aku tetekli, Jer. Jer. Cengkar. Lah malah tetekli. Wah, sinden bar nyanyi maem, bar nyanyi Lange. Maem terus turu. Aku wis sesuk-sesuk lak blobok tok to. Iya. Aku iki ya nyon sel Mas Iso. Nggih. Kula niku kan bengi niku anggar mulih niku lho sing omah niku ya ndelok kula ya ndelok wayang. Nggih. Wayang sing ora tau didelok. Ora delok. Kula niku delok jenengan, delok sapa-sapa. Jane dhek wingi teng Pon Rogo Sampit nggih sami jenengan. Lah nggih. Ning Tengawi, Tengawi dhek ngawi nggih sami jenengan. Ning krana wedalipun kok ora terus tau gathuk ngono. Ngawi, ngawi lagi iki. Lho, maksudnya iki ndek kenane, ndek kenane. Ana medion, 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 medion. Urung ya medion. Medion ya urung. Urung ya berarti ya tergalek, tergalek, tergalek. Urung tergalek. Nganjuk, nganjuk, nganjuk. Nganjuk. Saat iki kernet lah, kernet iki. Lah wis sing kok dulu jenengan iki lho. Matur nuwun. Mas muga-muga anu Mas. Kula ben bengi dulu jenengan lho, Mbak. Teng pundi? Lho, ning omah kuwi anggere arepe turu ndelok YouTube. Nggih. Mas Yusuf. Tapi sama iki anggere nyinden mesti gampang turu sampean, Mbak. Kula to. Lah nggih. Niku gampang gampang turu, gampang metu. Kula iki gampang turu, gampang melek. Oh, alah. Melek. Ya, ya, ya Gunung Kidul ya, Mbak Yu ya. Nggih. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidul sering ta, Mas iki? Enggak nggih, Gunung Kidul. Nggih. Bojomu tok sing Gunung Bolo. Ya pancen bojoku PSK jane. Pekerja seni kreatif. PSK menika pekerja seni kreatif, Mas. Oh, enggak. Tapi bojoku alhamdulillah sampeyan diangkat dados Pemda teng Blitar. Weh, pemerintah daerah? Pemerintah daerah. Bagian disupo? Pemda. Pendak. Pemendang dut. Oh, cantong e. Api-api. Dek wingi Agustusan ya apik. Oh, jos nyanyi. Munggah panggung. Munggah panggung menonton sekeplok-keplok. Oh, mergo suarane. Ora apik munggah jero kok blase ketatap genjot. Mulai langsung bunde perbanan. Tak kira mergo suarane. Ora. Derek napa, Mbak? Derek. Nyindang utawa penara gampang. Penyanyi dangdut bojoku. Napa dhek iki to? Tembange mboten nonton Pak Mulut. Oh, yang nuansanya hit aja, hit. Asmane sampe lho, jan lho. Bu, Mbak Yu. Asmane pun nggih. Yanti. Sinten? Yanti. Oh, alah Yanti nggih nggih. Nggih. Lah tuh Rene bembengin ndelok. Tapi kula niku pas nyebut jenengan jenengan kula niku percaya. Omah dhek lawange rung ngene kok tipi. Omah dhek lho kan sepurane sprene atas lho. Lawange rung ngene kok atas lho. Iki lho kok Mas Yusuf ya. Pripun? Kuwi sing nyepelekne aku iki. Nggih. Aku iki sugih. Oh iya, omah kuwi trimo lawangmu pedot. Lho, mbok ge lawange ndi samping? Lawang kuwi. Lho, iki sumem lho. Aku wong sing ngrawuh kok. Piye iki? Lawangku tak gening dhuwur. Lho lho. Tapi nek mlebu kok karambol. Dadi blusuk, blusuk. Metu, metu kaya. Lah nek metune? Metune kaya wergul dadi. Anake trenggile kabeh iso. Oh, alah. Titisane Pak Parjo. Iki ngeten iki. Dadi semu, semu ngeten iki. Derek duet duet itu.
dhewe Mbak Yanti seneng. Aku lek delok YouTube Mbak Yanti ki nyanyine dhewe. Lah gek sakniki ajeng dhuwit tok. Eh, kulinane ning YouTube dhewe. Ah, lah sakniki mumpung enten rencange lho. Mbak Yanti nyanyi. Wis mbok balangi rumang sama anakmu po. Aku ndelok ning YouTube nyanyi dhewe. Terus yo mbok balangi ngono kuwi. Alah kula dhuwit lho. Kok gething ning nyamuk. Cikune. Sama ngendi? Duet lo mas. Ngono ki terus balik no neng gue nenek. Ya. Aja dilepeh, aja dilepeh. Aja dilepeh yang ngenteni. Pripon mas, ambune pripon. Ambune pripon, mbak kaya yo jaran. Monggo lembang yo jaran. Dewe mbak Yanti. Betul. Mau ngantuk lo, saya mau guyu-guyu. Alah, ingkang dipun garap kocok-kocok. Kocok-kocok sambil garap nggih sambel adu. Lintang asmara. Oh, gue bukan asmara. Lintang asmara nggih sampun mriko. Lintang asmara, Mas. Nggih lintang asmara. Mriko kula ingin delok YouTube. Kok mau gue bukan asmara. Iki asor laras ki sik urung iso. Lintang asmara urung iso. Nggih. Iki diganti lintang kemukus. Oh iki tembak kok iso. Sama sakit nggih. Pentakmu sama sakit nggih. Lha iki kok tak delok ning YouTube sik durung iso kaya ngene. Kuwi iki tahun kapan kuwi? Video tahun kapan? Oh, sing lo delok 98. 98 urung lahir. Ya Gus. Oh, alah kae YouTube-e Kinarto Sabdo lah. Heh, alah. Urung lahir kawon bae. Lah iki sing mbok tonton beset kok iso. Baru tak delok kaya klem lak kok duduk-duduk duduk pas iso. Ketuaen niku. Lah yo duduk pas iso. Lucu lho. Rai ku lara kabeh iki lho tadi. Lucu lho iki. Pripun? Jaen ngene iki. Pokoke sesuk nek daerah Jawa Timur aku ki yo Jawa Tengah yo wangun lho aku iki yo. Aku sok rangga lek waluya. Aku ya meng manut panitia kok. Aku. Loh, nganti lek waluya tak WA. Lek mbok yo aku duwe kesempatan rono aku. Permajaan. Heeh, lek waluya nyauri ngene. Lah kowe rene ya aku yo jeleput to, Joy. Lucu lho iki. Lucu. Iya. Aku lek ngene iki kene karo Mas Eno mbiyen. Lucu lho. Oh, tekan kene 750 to. 750 ta, Yos. Oh, alah. Patun nuwun berarti kok turake aku, Den. Oh, ya wis guyu. Ayo mesti to. Oh, 750 tenan lho, biacok dasmu kowe. Bangsane. Ora arep 350 kok. Kalian Mbak Sinet, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Yang ganteng ya kopo. Apa lo jenis? Aku dulu YouTube tak ingin kapan. Peru gue YouTube-in Nato Sato. Tue banget mas. Kocok ke casar. Sik toh, angkat. Sik. Larasmu sepiro larasmu, akotnya ini apa. Nah. Nah apa lo? Wayahe wong. Tutup. Lintang asmara. Tindingane ngono kuwi to. Masuk ya, Den. Lah, sik to laras iki beda. Etan karo kula iki beda. Nggih, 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 coba. Anu, Mas. Ral. Ya, tak bingung tak kowe. Laras iki beda. Siang pan toro ratri ngono ta. Kuping ayu gamelan kok iso mangsa. Yo Dik. Dik Yanti sama saya nggih Dik. Oke. Oke, siap. Monggo kanca-kanca asor. Ratri mengeleng manis ngati sejak ku bisa anduweni marang sang ya selami.
jroning tapi bisa ono Timur. Harus dijaga. Iki aku kudu nonton YouTube ya. Iso iso. Kan mau kok mbok omongke YouTube wae kok iso. Iya. Den. Pripun? Lumaku ning pagelaran gumantung saking panjenengan minangka pangripatipun. Heeh. Kados kula menika namung nempil wonten ing pagelaran panjenengan, sae lan mboten pelengkap wonten ing dalu menika antawisipun wonten 3L lagon lucon lan lakon. Lakon. Iya, iki ana WhatsApp. Siap. Saka Mbah Tarno Tania Jaya. Wah, Jakarta. Di Jakarta. Iya. Sugeng dalu Den Bagus, nderek monitor, salam kagem sedaya monitor live streaming, salam rahayu, salam budaya, lestari budaya. Salam bali Pak Tania Jaya. Pak Tarno Tania Jaya. Alhamdulillah. Pak Tarno pesulap. Oh, kalau tolong dibantu ya, kayak dudu kuwi. Hei, ayo siapa sing akan lungguh? Kula ya, Mek, karo kula dhewe. Kowe esuk ya di-tweet-tweetke lho, jadwal karo konoan ki ya sik oke.
kono. Karo mbek sitok-tok iki ya. Ayo tak oke-okei lak yo ngerti delok kahanan to. Iya. Tahun ngarep insyaallah tak cak. Amin, amin, amin. Tanggapan? Heh? Tanggapan? Ora. Lah iya, apa ngarit. Engko mbok cak. Mrodo wayang. Iki wayang-wayang mrodo kabeh ngono. Rodo grenceng. Iya. Tasih wonten kang dipun. Heeh. Kiwane Mbak Yanti kok entek pi to. Mangsa iki kok nganti kok kono lho sik antri sak numbane lho. Iki ndelok. Iya. Ene Mbak Yanti. Iki Mbak nang kene YouTube pian iki ya. Heeh. Aku ndelok YouTube iki. Apa-apa YouTube lagune apa kok lagune? Iki eh Linge nenek iki. Tutu kok iso kene-kene kene. Ayo, Mbak, niki kan jumeneng, Mbak. Ya. Sendalu, Mas. Siap, Mbak, niki kan sendalu kami. Alhamdulillah. Mbak, niki kan. Anu nggih. Ingkang dereke panjenengan racak sedaya nggih nggih racak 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 wedok kabeh kok racak tegese ya rata-rata ya rata ngono rata nggih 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 ya ana gronjalane sih kok rata ngono lekuk-lekukane nek ya ngedal ku anu foto-foto agar kaya sindem ni lekuk-lekukan ngono kuwi terus keluar bentuk pinentang lah ya susah ngono. Pun derek mbak. Iki ana nawala kok Mas. Wis timuti anu klewangi. Tapi jenenge koyo nyambut gawe dhewe mesakne kula niku wis ati. Tuta iki ya ape. Time to fly. Eh. Kuwi merek e. Sore Mas ki sore. Kuwi merek e buku kuwi lho. Saking Wasono Raharjo 1 kg. Apa to? IKG, IKG, menika ikatan IKG. IKG yo 1 kg cangkeme iki lho. Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Nggih, Mas. Nggih. Ikatan Keluarga Gunung Kidul kok 1 kg. Lemu delok tulisan. Kambe ngiler lho aku. Lha iki yo ora salah lho iki. 1 kg apa yo. Pas isuk kula nyuwun. Sing tulisane po yo ngono to? Iki lho IKG. Oh iya, Bos. Heeh. Tulisane yo 1 kg. Mas Yusuf kula nyuwun gending ninggal katresnan kagem pinanganten ugi Saya Bulajat mugi lancar acara nggih. Jadi pasangan yang sama pamatus. Amin. Pun derek panjenengan mawon. Nggih. Apa pun digetni sing rada rancak-rancak. Derek jenengan dibandingkan. Wis bandingkan. Minangkani panyuwunan mawon. Saking Pak Wasono Raharjo IKG. IKG menika ninggal katresnan sing bobote 1 kg. Wah, adake beras po. Lho karo lho iki lho tulisane ngene iki. Mbak, Mbak niki. Nggih, monggo. Ninggal katresnan. Mbak, kaya ngapa? Sing apik lho koyo ning YouTube. Iya, iya. Iya, iya. Ya. As. Ansar Lara. Ah!
Delah. Sedaya menika mawi ngagem senengipun liyan. Nggih. Kados beliau Pak Joko Bu Burintis. Burintis, insyaallah wong niku yen sok nyenengake sesama umat, insyaallah dipun paringi nikmat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, nggih amin. Iya. Engko jumeneng kaya Pak Parjo kae. Nggih. Lagi iki nggone pokari kuwi ta dadi. Oh, dekne iki nggone pokari kae wedi yen ora komanan. Terus arep digawa sak dus-duse kok ya. Dek yo ndek toko ta merancang. Yo pen. Boleh sembarang tak lakoni yo bakul sepatu, yo angkringan, yo merancang. Wis malah alhamdulillah kabeh iki dilakoni. Mergo kabeh iki diapak-apakne yo dinggo nyenengne anak. Alhamdulillah yo anak yo sukses. Dadi apa? Sekmes polisi. Dinas ning ndi? Dandalan. Lho, lantas po? Karnaval iki, karnaval. Pak Fi. Tak kira lantas mau piye ngono. Ki Pak anu dawuh saka Pak Joko Suwito. Nyuwun Mas Jo supaya ne nembang apa esem lan guyumu ki lagune jenengan nggih. Nggih nggih nggih. Ning apa kibot apa ngagem gamelan apa? Ngagem gamelan mawon.
napa nem-nem Pak, nempak bes-bes biasane bes. Oh, biasane bes. Nggih, nem pelok, pelok. Pelok, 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 pelok. Nganggo ral sikik, Pak. Nggih. Wah, nggih, ral. Nggih. Dadi men oh, ngaten. Men kanca-kanca iso ngengreng omahe ngono. Iya. Oh, ya ancol lalah kok sembarang saged. Nggih. Pamane ngono. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku. Nah, suwuk, suwuk langsung suwuk. Ngene rasane. Rusuh, Mas. Yen kangen kowe. Tresnaku ya mung kowe tak gawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Sewu kutha hampir sama. Sing ana dhuwur kaya. Kok ya lucu ya iki. Apik lho iki. Ah niki mangke anu mawon nggih kalih nganti mlampah nggih. Rekane namung gender kalih gong mawon. Mangsamu cokekan kok. Ha iki gamelan sak plagi komplit padake. Pun nderek panjenengan. Nggih. Dicara samboyo wae. Iya, enggak. Kawe senang ingat tiku suwera ketemu nengan tiparanmu apa kowe isi eling aku janjimu lahirmu bisa kawe ayam ingatiku nganti saiki kowe isi tak tunggu nganti kapan kowe ninggal ke aku alelalo otomu nek kamarku alelalo alelalo fotomu neng kamarku neng atiku kaya kowe neng sandengku ngene rasane yen kangen kowe terus aku ya mung kowe tak kowe nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Kika lela lela lo lela lela lo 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 alah ansa laras salah kasih bunga bunga nyawang esemu. Wah jangan kok kono barang ngopo. Esemu lagu yumu bisa kawe seneng ngatiku suwera ketemu neng anti paranmu apa kowe isi eling aku janjimu kawe ayam ngatiku nganti saiki kowe isih tak tunggu
kapan kowe ninggalke aku. Fotomu neng kamarku, neng atiku koyo kowe neng tandengku. Ngene rasane yen kangen kowe, rasaku ya mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Fotomu neng kamarku, neng atiku kaya kowe neng sandengku. Kene rasane yen kangen kowe, resaku ya mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali selawase. Matur sembah pun. Ya ngapun teng kanca-kanca. Tapi insya Allah ini yang bisa dinamakan ada sinergi dalam kinerja. Pertama kali ketemu ini masih bisa ngeraya-ngerayai. Ringan sama dipikul. Ringan sama dicincin, berat sama dipikul. Nah. Pertama kali ketemu ngeten iki, padahal mengkele ketemu ping 5. Priye, Mas? Murat marit. Ya ora ana iki nek kek ora ana satu chemistry ora mungkin ngono iki. Nggih. Nggih to, Gus. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Kula tambah-tambah saya kagem Pak Joko, Bu Iris, Kemputra, Mas Daka. Daka kalian Mbak Mida. Jadi tetap tanamkan senyum kepada siapa aja. Insya Allah senyum yang indah itu membawa berkah dan menuju kepada ibadah. Niki, Mas. Amin. Nggih, insya Allah anggenipun sedekah dalu menika Pak Joko ngempun nganti lelah. Insya Allah saya turah, ora roboh saya bakoh. Amin. Ora lekak saya kebak, ora mutahsan saya wutuh. Amin. Insya Allah panjang kahipun Pak Joko Burintis. Ing samangke cinatek ngamal jariahipun. Amin. Dipun ridhoi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing panjang kahipun pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma amin. Ya. Mbak bilih wonten kladen atur nyuwun pangapunten nggih, Den. Nggih, sami-sami. Kula sing nyuwun pangapunten nggih, kanca-kanca. Nggih, ngeten iki nek sedaya menika sami nyekep wonten ing babagan kabudayan. Nggih. Mbak bilih wonten kladen atur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Nggih. Mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Kula panjenengan namung pengemban amanah budaya, partenipun namung menghibur. Pola nggih. Kupat lepet mboten liwat sedaya ndum slamet. Amin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ayo. Lah kok padha karo iki mau. Lah iya. Hei, kono ndongake apa arep Pak Joko? Ayo. Ingkang marep mriku, marep. Kok madhep rono ki ya ngopo iso? Ingkang wigati lagi panuwun muga-muga kula niku mek ndongane mek simpel, Bos. Ci. Pripun? Muga-muga sing nanggap slamet, sing tuku slamet, sing ditangkap slamet. Yeah. Tukang son selamat, sing nyoting selamat, tanggoto paru selamat, sinden selamat, kabeh selamat, muga-muga kabeh selamat, pinaringan berkah barokah saking kusuh. Amin, amin, amin. Amin. Sebab nuwun, sana sedaya saged terima kasih.